kerja ora gelem. Bojo ora gelem. Piye karepmu? Soalnya ora gelem kerja, cores kok kakake. Piye? Iki kerja, Pak. Aku kon golek-golek ning ndi? Kerja kono akeh, bangunan ono. Proyek ono. Kono lek beli. Madang, terus. Iya, Pak. Turu. Iya. Apes, apes. Penak-penak kok ngene konangan, Pak. Sisan. Besok ngono kon kerja, boleh kerjaan ngendi? Cari kerja piye? Halo, Ben. Ning ruanganku saiki ya. Karo Kuncara. Ya. Oh, bos iki belum terlebih. Kenapa, Bos? Iki lho Ben, Kun. Wis akhir bulan tagihanmu elek-elek iki enak kendala opo ning lapangan? Nang wong siji wah tenangane jomjaran. Sopo kuwi? Tini. Tini alamat sih. Alamate Dong Gondang ate 5. Tini. Partini yo partner. Oh, alah. Partini. Nah. Penyanyine karo kudu. Tahu urusane soal Partini ya. Halo, Dek Partini. Iki aku Mas Ahok. Iya. Heeh, wingi sing rono bocahku, Dik. Heeh. Oh, lek kapan? Oh, dadak ngono barang to, dadi ra kepenak aku. Neng kafe. Jam 8. Ya. Alah, gampang kok angsuran bulan ini. Ya. Waalaikumsalam, Dik. Neh, ono meneh? Wis suka, Bos. Soal part ini aman, wis ora usah dibarani wis. Nah, Kuncara. Iya, Bos. Enak kendala apa ki lapangan? Nah, nek Bos, aku iki bar nagih ngono lho, gone parting kulon desa kono. Sing kulon desa? Iya. Anake siji? Heeh. Mlebu tak tagih iki ning kamar mandi. Ya iya buat sampe dadak ngene. Lho, nagih kok tekan kamar mandi. Lah kan mlebu. Tapi bayar kan? Yo bayarnya kurang, Bos. Piye tombol isih ra kok sing penting angsurane mlebu. Iya. Nah, kendala lain? Yo nggale ngusul ngono harine, Bos. Molor-molor ngono biasa to. Biasa. Nasabah iki janji-janjine dan manis. Nek ora ditagih yo tombok terus kene bangkrut, Bos. Terus tanggal tua kinerjanya dikencengi. Siap, Bos. Nah, target Ben pun tak kayak bonusan. Ya. Oh iya. Iki area lo idul wis kowe sing ngabar. Aku butuh kanca meneh iki kaya kowe kanggo area kulon. Ben dhewe kerja ben maksimal. Tombokku ono, Bos. Ya wis, nek ono langsung kon menghadap aku ya. Nggak tak kabarane. Ya sementara ngono sik. Dilanjut sampai gawe nih. Ya aku bisa akeh gawe.
Oh ya bos. Ya. Bos. Man kuat sisek main iki kuwi nuk. Betra. Mateng ora? Ora mateng ya rata tawake. Mana ora tahu. Ora tak kon diajar. Ora kesepedang kok. Iki langsung itu se ben tambah lemu. Wis. Kok kalah nyuwun. Lah udan-udan bebiting ora masuk angin kok. Oh, kebal karo penyakit ini. Dhuwur, eleke ngambung-ngambung. Wangi iki. Kambira. Pak, kopi. Jam berapa? Aku arep jam. Jam loro mundur sithik. Yo nyantai-nyantai men penak-penak. Mas. Mas apa ya, Mas? Apa ya? Tapi Ping Mas. Sanes bumi. Awan-awan rada kerja. ya piye, Mas? Golek kerjaan angel saiki malah diseneni pakku aku iki, Mas. Ora kerja-kerja. Dan apa seneng kok? Yo aku nganggur wae wis terang-terang sasi kok. Bosku butuhke karyawan. Tenan iki. Tenang, Karyawan apa? jadi debt collector. Apa iki lan iki? Kowe minat ora? Nah. Kepengen aku kerja sih, apa ya belum? Kepengen syaratnya apa iki? Syaratnya yo kowe nggawa fotokopi KTP, fotokopi KK, fotokopi akta dino. Bro, aku wajib kebiasaan. Ya kan kok dicek wargane barang Oh, sapa iya. dilagi Yes. ora. Lah aku nganu wae bisa ditoret karo kakane pakku wae gara-gara kerja. Kawan Jowi yang rasane Pak Muwe aku Ya wes. sake Dapuran dapuran aku kapan nek kono nak anu jujur. besok makan mbek aku ya. Nggo klambi apa? Ya sementing sopan ngono wae. Oh wes. Rapi. Sok rapi. Aku sesuk tak mangkat kono. Ini lho Pur, sak kerja-kerjane kowe melu aku daripada kowe nang omah senenge pakmu terus. Tapi kowe anu kudu apa iki? Kudu sopan karo bose masalah udah jalan. Iya, Mas. Ki kenal nek iki kancaku ki. Purwati, Mas. Kuncoro. Iki kerjane kene wis tahun wis masar di bojo loro. Pokoknya kowe nek kene rasa kuwatir yo. Pokoknya kok kerja tak warai, saya sore-sore kowe kudu manut aku. Iya, Mas. Ben, woi. Kan nunggu macam kuwi. Iya. Iya. Besok boleh besok. Yo masuk. Ki bos. Oke. Yo. Lungguh. Oke. Lamaran ndi? Itu Pak. Ya. Jenengmu sapa, Mas? Purwati, Pak. Jenengmu kuwi Jeneng keramat saking bae niki, Pak. kaya wit wae keramat. Alamatnya ndi? Alamatnya Kali Jambi. Kali Jambi. Kali Jambi bringin. Nggih, leres. Oh, sing desane makmur kuwi. Wah, leres sangat, Pak. Oh, iya. Oh, akeh ngono kancaku, Mas. Nggih. Lulusan apa, Mas? SMI, Pak. SMI itu lulusan apa? Sekolah Madrasah Ibtidaiyah, Pak. Atau jenengan? Iya, ngerti. Napa, Pak? SMI. Nggih. Derajat karo SD. Nggih, Pak. Umurmu piro, Mas? 37, Pak. Woman. Status?
Status jomblo. Kok jomblo? Dan ditinggal rabi kula, Pak. Ditinggal rabi? Nggih, Pak. Oh, bagus gagah kok iso tinggal rabi. Nggih, Pak, pun mboten usah dieling-eling, Pak. Kula nak kelingan sakit teng mriki niki, Pak. Oh, pemuda lemah. Pripun, Pak? Sing tabah, aja luluh lantang ngono kuwi dadi wong lanang. Yang penting ditunjukkan dengan karirnya dhewe. Nggih. Makanya kula nggih nyari-nyari kerja riyen ngaten iki, kesane kula sukses mangke kesane saged ngwalekake niku, Mbak. Iya, iki koyoke passionmu iki yo cocok nang kene. Nggih. Jadi ning kene sing penting kerja giat buktekke karo sing ninggal rabi kuwi. Aku yo pernah ngalami kowe, tapi aku ora patah arah. Nggih. Ora mung ditinggal rabi, aku lagi restui. Nggih. Jenengan juga, Pak. Yo kabeh mau yo sak gagah-gagah Rahwana iki tetep takut karo Sinta. Tapi kan yo kudu ngupaya dhewe iki wong lanang sing kuat. Nggih. Yo. Nggih. Yo wes sesuk jam 8 teko meneh nang kene. Nganggur-nganggur sing rapi. Ya kula ki rapi. Kurang kok wong ngarit ngono. Lho, ngerti pun pamit dilebokake menawa pun betul. Nganggo kemeja sesuk Mas. Mboten diajak lho, Pak. Yo dilesek meneh tanggane ra apa. Nggih. Yo. Nggih. Wis cukup sak ngono. Samarane tak gawa. Nggih. Pamit riyen, Pak. Yo. L5575 L. L55. Nah, kenapa Pak? Aku Purwadi, debt kolektor sekolah RJB. Motormu wis 8 sasi ra tok soi. Saiki tak jero. Soi piye iki Pak? Aku juragan kental. Kan masalahku. Dah, ra iso. Ora iso piye? Ya aku bayar tetep. Bayar tetep di jatane mau ning kantor ora kok bayar kok. Datamu kleru kuwi. Kleru. Wes, kowe milih saiki adepan karo aku motor tak serake apa adepan karo polisi? Wis ra apa-apa. Ini aja dilaporkan ke polisi, Pak. Ora, Don. Go, monggo. Ya. Ayo coba. Aku pengen suwan. Motor. Motor. Ayo tabrak. Alas. Tak go nang kantor sik. Ayak niki. Motor sampai ya. Lagi duit cewek nih. Kan iki. Wih, enggak. Enggak. Oh, korek. Mas, beri. Yo, betul. Cek ngeblur ya dah. Ngeblur. Desa men iki. Yang kali Jambi, Pak. Kali Jambi iki ndi? Kecamatan Beringin. Oh. Gak. Wes nak ngono, kowe kok sak kerja-kerjane sik. Yo kowe nang aku.